aku sing ngamuk karo kowe. Jiro lu. Wis, lho bocah iki gene nek ra gelem ambruk iki si cah. Main elek. Malah jongkrokno barang sing mari kowe. Ayo nek wani. Oh, nantang bocah iki. Wah. Swan. Waduh! Wah! Toyong! Wah, toyong! Oh, wes kakang. Kakang Yayi Bambang wis anggene kepiye Dimas? Wis Kakang ora susah katututi kabujung klayuning Wadirsasana sak Sata Kurawa. Ingkang jibaku mung sawiji dina iki ayuh Kakang Mas Gatotkaca beberangan kelawan adimu aku mung gawe Kakang Antaraja lan Kakang Antasena. Ayo padha nyengkuyung kelawan hateking Petruk kang bakal kacolonake dadi lurahing tamtoming wanci dina iki aja nganti nguci wani. Nyiras pantes awak dhewe andodolake dagangane tumuju menyang para kawula aja lali lamun to manungsa datan bisa urip karo kang wujuding pari mongko Petruk kuwi gambare pari ayu padha dibiyawarakna menyang para kawula karep ben bisa mandudut mring atining para kawula satemah gelem milih kelawan Petruk kanthi gambar pari ya Kakang. Ayo Dimas aja kesuwen yen to kaya mangkono ayo barengan kelawan pun Kakang. Ayo Kakang. Kata sang Gatotkaca tinon
saya dalu araras abyur kang lintang kumedhap Tisti sonya tengah wengi lumrang gandane ngapus pita kareng yen ing putya nira lir swaraning matu branta manungsa reneng kembang leri dedep tidem
medun nek mbok suraki. Prandene paksoke pegan saking taranggana kang apa to isining gara-gara nenggih gara-gara ing bawana katon sintru kadibangun kasaputing lebu mangkana iki gana munyo hanggaluduk getur dedet wating akeh gugur hanggal-gar gegurita kagiri-giri ana bumi paralamita mangambak-ambak kawacandra di muka benduti sible kedupa kinebur berti yang nata buku satema para titah padha bingung bluluban ngupati maring panonoban ya wing kono kang winastan gara ning gara-gara ndek jaman kuna siji malih yen to gara-gara jaman sakmenika ujaring akandha kabekta saking kemajuaning jaman temahake menungsa sing padha lali karo pangeran tindak tanduke amung nuruti kelawan pambujuking setan tindak berangasan lan yak-yakan wis rak nganggo hitungan luwih-luwih para bocah nom-noman grudug mrana grudug mrene padha sepeda montoran tur bantere ora karuan karo wong sepuh wis ilang unggah-ungguh karo wong tuwa wis ilang rasa sopan kelawan kasusilan sing diburu mung geng-gengan gara yekti duwe nguni para winasis piyayi Jawa kuno wis nate ngendika lamun to benjang ing tlatah tanah Jawa badhe tukul gara tukuling gara-gara lamun to wujude menungsa wis angel dibedakno disawang kaya lanang ning kok suwengan rambuté dawa didelok kaya wanita ning kok rambut cekak ninggal jarik nganggo celana gara prawan rondo wis ora beda senengane saben bengi padha lunga metu njaba golek mangsa nek wis kepethuk wong lanang banjur tawa-tawa Mas aku gietno tumuli ora krasa prawan rondo padha bali tekan ngomah wetenge mlendi mundhak sasi saya tambah gedhi suwe-suwe nglairake bayi brol lair putra kang tanpa bapa diarani bocah kang lo gara nanging kabeh mau aja dipaido yekti wobamu ing jagat wis kinodrat dening pangeran sing murebing jagat temahake umat sing mlakune nyimpang saka syariat donga selawat wis ora dirumat dijak tirakat padha sambat ora kuat temah kiblat papat kebak lakune wong sing padha maksiat mula saiki sak nggon-nggon akeh laknat kang tanpa pendat nak undzubillah min sing penting kanca yoga salah siji ora ana sing ngendat ayo nek ana sing ngendat ra malah gawat sirping ponang gara-gara jumuduling sagung ngrepat ponakawan catur kelurah Semarno garing Petruk Semana Bagong ing smedya geguyunan satemah agawe regenging swasana gara-gara
guyu kawitane sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe kuwi tama-tama sing sayo sing rukun jala ijo cucu abang semaro ya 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 dua lolo pitik wale jambul kancane ya nduk kurang siji gawe kelo rasane ngati iya sing sayo iya sing rukun gotong royong nyambut gawe uwi tama-tama sing sayo sing rukun jala putih cucu abang iya ya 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 iya nyata wancine wasandya ayo para padha padha ora nanggung gung
apa wong urip ning ngalam donya saya rukun karo kancane aja lali mas kowe gabung royong nyambut gawe yela mas ular kampar yo iya kengko aku arep gawe pengiram-iram anakku lanang ape tak kon nyabetake wayang pas nggon cakilan Ondo mati niku ora ana kabeh iki tak anggere gelem gladan tak teko iso salahe heeh senengane kok turu amat cendol kok mbok tirun yuk yo janji sabar mbak sawae parine yo oper bibit yo
sing rukun sing saya ora pati ayu nanging migunani jarek kawong diwira-wiru atine bingung ora bisa turu kelingan sliramu Bengawan Solo riwayatmu gini ini dulu sedih perhatian insani musim kemarau airmu di musim hujan air meluap sampai jauh mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu air mengalir sampai jauh akhirnya ah. itu Munjuk sidik itu perahu riwayatmu dulu aku berjaga selalu naik ya nganteni sliramu mong tansah kelingan manungsa mong
Assalamualaikum ya Ma'al Gareng. Waalaikumsalam Ma'al Bagong. Wah tenan reng. Aku yo gumun kok. Lha tekan sing Jaipong barang nek iso leno dumeh belanjane wis dikekno. Jadi malah ngrebiak. Aneng ya sing lumayan sing Jaipong. Lah timbang sing siji ki malah blas ra ndek gawean nek bayare kok ditampani wae ya reng. Lah iya wisan. Niki jane rak tanggap ing Sasmita. Kahanan ki kudu sing ana. Lah trimo bedoli wayang njaluk bayan 200 to, Reng. Wah, jan, ya wis lumayan. Aku ki aja kok saking ora maido mergo dhewe ra ndi bojo no ya wis tak lereni kuwi, Reng. Ya ca wong anggota kok piye ta? Iya ora. Sendon maton guyon parikenan aja dianggep temenanan. Reng, apa le? Yo, ki awak dhewe sepisan mangayu bagya nggone Bapak Suyitno, Ibu Eni Kusrini kagungan kersa. Ya kuwi angitanake kelawan putrane panjenengane Nak Mas Bagus Muhammad Ilham Hakim. Wah ngono. Weh, jan tenan. Segere ora karuan awak dhewe sinambi lek-lekan. Mergo mau aku weruh wis nyelorat-nyelorot pulunge kok, Reng. Parane ring ndi ngulon apa ngetan? Ya, mak celorot ngetan, balik neh mak celorot ngulon. Ngono. Go calone ana loro, Reng. Ngono. Dadi ya mak celorot ngulon, mak celorot ngetan. Lah nek terus bolak-balik ngono terus piye sing dadi sapa? Engko lah ngono iku wancine iku rak engko angger jam 4:30 ki wis ketok ngeglo. Nek pengen weruh awake diresiki karep ben ketok suci, le nontoni kudu kok ngomah mburi. Ngono. Lah ngono ketok angger wis ana mencorong terus mak slep ilang ning kono ya iku sing dadi. Ngono ya le iya kok piye. Wah. Dadi nek jare pulung ki mergo dhuwit ya ora ya le. Ora. Ya mung kebeneran dilalah wis kasinungan pulung dilalah isih ana ya kuwi dhuwit kena kanggo ya kuwi si mbantu-mbantu kahanan kang ora keduwung. Ngono iya. Mula kae mau ana sing cerita. Siji entek 30 yuta, siji entek 50 yuta. Nek panjen ki krana dhuwit iki kudune rak sing dadi ki sing 50 yuta. Nyatane sing dadi ya sing entek 30. Ngono. Ning ana sing andakno ora iso dikepiye wae aku iso tuku. Angger tak tuku 70 ora sing dadi aku lho. Lah kuwi ndelalah pas kebeneran, Reng. Pancen dheweke iki wis kasinungan, ndelalah isih dibiyantu karo surungan. Ngono. Iya. Dadi kabeh mau kuwi derajat pangkat kuwi awit saka pepestaning Gusti sing murbeng jagat. Menungso ki ora iso mbok nganggo cara rialat sing model kepiye nek pancen ora entuk ora iso. Ngono ya le. Wah iya. Yo, saiki padha diaturake gending Jawa kuno makuna Suba Kastawa, Reng. Wah ngono. Sing ngersake sapa? Pepundhenmu panjenengane ingkang minulya Bapak Juwani sing durung iso diaturi ya Suba Kastawa kaya ngapa? Yo, ya.
Sabete yang walang keke rasaning penggalihe panjenengane bapa juwani sakwise diaturi reng ngono ya Le. Yo saiki aku bakal kintun hadiah maring Pak Ngadiran. Ya kuwi diaturake langgam ngipi komplit sak bawane kena kanggo sangu nggone panjenengane ya kuwi setya tuhu ing wanci iki dalu nek kondur sesuk bareng aku. Ngono ya Le. Wis. Ya karuwan lah roh sing dadi sapa ngono kok. Ayo Win. Nyambara ing tanapa gawane bocah wanyane cara dok serak sithik ngono iku Dewi. Wah lumayan kok bariki Pak Ngadiran njaluk mendem wedokan duet karo sindene arep dinyanyekke dhewe reng. Jagat
Go katungkul ngumbar kagasan satemagi nowo Sri Pajripit ngetan bali ngulon gandas lubas wiragane anglam lami sedet singset besusanga dibusana setyane kelakon dasar ayu maksi kenyatanku siwa aduh mesem sebat madu katakan dek lagumu yuk Nyai nginang susure kolu yo jai bangke
kagem Pak Ngadiran kanggo ngregengke pagelaran menawi panjenengan ajeng nyumbang mendem wedokan. Ayo mendem wedokan Pak Ngadiran.